Para pamirsa ingkang dipuntresnani Gusti, salam tentrem rahayu wonten ing Gusti Yesus Kristus. Kula Pendeta Gati Seputra saking GKJ Banyumas ing dinten menika Setu 31 Januari 2026 kepareng macaaken renungan patintenan Sabda Winedhar kanthi jejer pepakon anyar. Renungan menika kadasaraken saking kitab suci Injil Yohanan 13 ayat 3 ingkang mekaten. Kowe padha tak wenehi pepakon anyar, iya iku supaya kowe padha tresna tinresnanana, dikaya anggonku wis tresna marang kowe. Kowe iya padha tresna tinresnanana uga. Mother Teresa taun 1910 dumugi 1997. Satunggaling biarawati ingkang misungsungaken gesangipun kangge ngatosaken para tiyang melarat lan ingkang ketriwal ing kitha Kalkuta, India. Mother Teresa boten namung maringi tedha lan obat-obatan dhateng tiyang-tiyang ingkang sakit, nanging ugi nggatosaken kanthi katresnan lan raos hormat. Saben wekdal piyambakipun ugi ngrimati tiang-tiang ingkang keserakat, maringi panglipur lan kegiatan dhateng tiang-tiang ing pungkasaning gesangipun. Nalika piyambakipun dipun takeni, Mother Teresa paring wangsulan, "Aku nyawang pasuryane Sang Kristus ing dirinipun tiang-tiang menika." Dawuhipun Gusti ing kitab Injil Yohanan 13 ayat 3 kanthi cetha nelakaken, iya iku supaya kowe padha tresna tinresnanana, dikaya anggonku wis tresna marang kowe. Kowe iya padha tresna tinresnanana uga. Dawuh menika mberek supados kita sami saged nglairaken katresnan, sami gesang tresna tinresnan, kados dene Gusti Yesus ingkang sampun nglairaken katresnan dhateng kita. Katresnan ingkang sampun kaparingaken dening Gusti Yesus menika katresnan ingkang lila ngurbanaken diri, kebak ing pangapunten lan tanpa syarat werni-werni. Temtu perkawis menika mbetahaken pambudidaya ingkang ageng, boten namung nalika kita saged nglairaken katresnan, ananging langkung rumiyin ngraosaken semanten agenging katresnanipun Gusti Yesus dhateng kita. Menawi kita dereng saged ngraosaken agenging katresnanipun Gusti dhateng kita, mokal kita saged nglairaken katresnan dhateng sesami. Katresnan ingkang sampun kawulangaken lan katetahaken dening Gusti Yesus menika nglangkungi menapa kemawon lan tanpa winates. Nglangkungi katresnanipun jagat, nglangkungi winatesing panampi lan tumindak kita, nglangkungi winatesing pangertosan kita nalika nyawang sesami. Panjenenganipun ngersakaken kita saged mujudaken katresnan ingkang sampun kababar ing Gusti Yesus, supados saged kababar dhateng sesami
ngantos Gusti Yesus rawuh malih ingkang kaping kalihipun. Makaten para sedherek ingkang kinasih, renungan ing dinten menika Gusti berkahi kita sedaya. Amin.